Neraka jahanam niku duwe 30.000 sirah. Jahanam, neraka jahanam niku duwe 30.000 sirah. Mbuh piye pokoke 30.000 sirah. Wa fi kulli rasin salasuna alfi famin. Setiap sirah niku duwe 30.000 cangkem. Biyo, Pak. Nek nyeritane lho piye ngenten. 30.000 sirah, setiap sirah niku duwe 30.000 cangkem. Berarti 30.000 sirah niku biyo ping 30.000, Pak. Beliau wakeh. Wa fi kulli famin salasuna alfa dorsin. Setiap cangkem niku duwe 30.000 gusi. Setiap cangkem duwe pinten? 30.000 gusi. Mulane kula cerita mesti tak awali liya-liyane, Pak. Masalah cerita ngeten iki yo medeni mestine nek wedi sing wedi lho ya. Nek sing gak wedi ya alah dipikir besok. Dipikir ya Allah. Lho niki ngeden-ngeden awake dhewe ya, Pak. Gak wedi ya bacut. Wah, diro kitabe kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal kiram, para alim, para ulama, para sesepuh bini sepuh wabil akhos panjenenganipun Romo Ki Haji Ahmad Badrus Sholih, pengasuh pesantren Al-Huda Munggah Ploso Nganjuk, Gus Sofyan, ugi seluruh takmir Masjid Darussalam lan sedaya para pilenggah, para pirawuh, para jamaah sedaya ingkang hadir wonten ing menika majelis ingkang sedaya muga dimulyani karo Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng kala dherekne muji syukur dhateng ngarsanipun Allah kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil. Muga kanthi hamdalah sing kula panjenengan waos nikmat ingkang sampun dipun paringaken Allah, muga-muga saged mudawamah hatta yaumal qiyamah. Sholawat salam mugi tansah kunjuk datang panjenenganipun Nabi kita, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga minjang wonten ing yaumal akhir kita sedaya tansah pinaringan syafaatipun, amin ya rabbal. Para bapak, para pilenggah ingkang tansah kula hormati, monggo kita sareng-sareng nata ati, nata niat. Kula panjenengan lumpuh datang mriki mboten sanes namung pengin niat taqarrub, namung pengin niat marep datang ngarsanipun Allah kanthi nglampahi kewajiban sing mboten saged kula panjenengan tawar, inggih punika ngaji utawi thalabul ilmi. Muga kanthi niat sing apik urip kula panjenengan estu pikantuk ridho lan pertolonganipun Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal. Para bapak, para rawuh pilenggah ingkang tansah kula hormati, sampun dados kewajiban kula panjenengan prayogi sanget menawi kula panjenengan menika ngestokaken anggenipun istiqomah ngaji malam Senin kados wonten ing dalu menika. Amargi salah setunggalipun fungsi utawi ginanipun awake dhewe istiqomah inggih punika kagem nglebur dosa sing mangguk dateng awake dhewe kabeh. Nyampa kok dosa perlu dilebur, nyampa kok dosa kudu diilangi, amargi ternyata dosa niku ndadekne wong susah. Dadi dosa niku ndadekne wong sing susah. Enek wong susah sebab kakeyan
dosa. Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dawuh ngeten, idza kasurat dunubul abdi, nalikane akeh apa dosane pira-pira kawula, ketika dosane wong niku akeh, walam yakun lahu minal amal yukaffiruha, lan boten wonten ngamal sing iso nglebur dosa-dosane awake dhewe. Jadi kula wangsuli ketika nek wong niku dosane akeh lan wis ora enek ngamal apa wae sing kenek digawe nglebur dosane kula panjenengan, sampai salate ora iso nglebur dosa saking akeh, sedekah wis ora kena digawe nglebur dosa saking akeh, bahkan haji umroh awake dhewe ya saking akeh wis ora kena digawe nglebur dosa, sebab saking akeh Pak. Maka ketika niku terjadi datang sinten kemawon, maka ibtalahullah bil husni, maka Allah akan mencoba memberikan cobaan datang wong niku yaiku sifat susah. Jadi salate wis ora kena gawe nglebur dosane, posone wis gak kena nglebur dosane, napa mawon wis gak kena digawe nglebur dosane, maka Allah memberikan cobaan dengan cara apa? Diparingi rasa susah. Dengan rasa susah nikulah akhire dosa-dosa sing dilakoni wong niku iso lebur. Dadi nek awake dhewe dijaba karo Gusti Allah kanthi perasaan susah niku lah ya piye wong awake dhewe niki gak pengen dadi wong sing susah. Lah kok dijaba karo Gusti Allah dadi wong sing susah. Lah carane piye? Sadurunge dosane awake dhewe niki nglumpuk. Sadurunge kula panjenengan dosane niki nglumpuk, ayo dididili, ngerti dididili? Dilongi saidik. Dilongi saidik. Salah satu cara ngelongi dosa nggih kados ngeten iki. Awake dhewe rutin malam Senin ngeten iki gawe nglebur dosane supaya dosane awake dhewe niki ora kebacut akeh. Nek wis kebacut akeh ora enek ngamal sing iso nglebur dosane kecuali awake dhewe diparingi rasa susah karo Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe niki pengin seneng, Pak. Ora nek wong niku duwe cita-cita pengen dadi wong sing susah niku mboten wonten. Meh kabeh niku pengen seneng. Lah kok awake dhewe niki susah, wah berarti kira-kira dosane awake dhewe niki kathah. Saking kathahe dosa, maka awake dhewe dicoba karo Gusti Allah diparingi rasa susah, fungsine ingkang fungsine susah mau kena digawe nglebur dosa. Pertanyaane, awake dhewe nglebur dosane karo Gusti Allah milih diparingi rasa susah apa awake dhewe nglebur dosa istiqomah? Karek dipilih. Nek milih istiqomah nggih terus ngeten iki. Wah, gak sampai dikai susah dosane wis sudo. Niku berarti gawe cara istiqomah. Istiqomah ibadah datang ngersane Gusti Allah. Nek pengin dosane dilebur kanthi rasa susah, ya diterusne dosane ben sampai akeh, ngene wis akeh lagi oleh susah sangka Gusti Allah. Wong niku nek gung susah gung mari, Pak, masalahe. Wong niku nek gung susah urung mari. Nek wong ngombe diomong ora kena jirene goleki hiburan. Nyampo gak anu Kang, hiburan no. Niki nggih jamu gawe kesehatan diomong ora kena. Kang wis leren Kang nang ngombe Kang, gak iki hiburan kok. Gawe kesehatan bareng wis limprek kena liver, Pak. Bareng wis kena liver diparingi rasa susah, awake limprek gak iso nyampo-nyampo, lagi krasa. Ya Allah, aku getun nyampun dhisike kok aku ngombe diomongi wong ora kenek. Niki angger wong niku nek wis kebacut niku angel tambanane, Pak. Nek wong senengane nyolong ngoten niku diomong ora kenek, aja nyolong, wi haram hukume ora kenek. Akhire bareng wis konangan lagi dhek krasa, nyampo aku dhisike kok nyolong.
Bahasane wong Jawa nyampa kok konangan sebab nek nyolong wis kakean. Sebab nyolongnya kakean akhir dhek konangan. Ya ujung-ujungnya susah, Pak. Ujung-ujungnya susah. Mau dijak ngeten niki lah ya seneng to, Pak. Kalau panjenengan ya kudu ngeten niki, seneng ngeten niki. Golek hiburan ngeten niki. Jenengan nang kafe-kafe sing enek apa niku? Sanek ngono wine nek sing tukang ngesok-ngesokne banyune niku ya seneng. Tapi bareng tak duwite utange akeh lagi krasa. Mbakno nek aku golek duit tak rewangi sikil gawe sikil ndas gawe ndas. Lah kok ujung-ujunge mau tak kene wong ngono kuwi. Bareng entek duwite lagi krasa. Rumah tanggane buyar lagi krasa. Mulane kula panjenengan niki ayo sadurunge dicoba karo Gusti Allah gawe rasa susah. Wong susah niku ora penak, susah niku ora penak. Mangano nang restoran, mangano nang omah makan sing enak kok atimu susah, panggah rasane ora enak. Sadurunge dicoba rasa susah, ayo bareng-bareng awake dhewe nglebur dosane awake dhewe dengan cara istiqomah. Istiqomah ngeten iki, Pak. Ya ngeten iki tok nyantai mawon. Tengok-tengok, cetok kancane, ngomong-ngomongan. Wis ngeten iki. Niki lebur dosa. Lah nek kula blak-blek ngomong sing wis ya wis lah. Sing wis ya wis. Bluben roti. Biyen saiki. Ya wis ngono. Saiki. Sing penting saiki. Nah, ayo saikimu tenanan nek ngaji. Tenanan nek ngaji di istiqomane nek jamaah kados ngaten niki malam Senin. Faham ora faham mboten penting. Sing penting awake dhewe niki teko. Syukur bagi gelem ngajak bolo. Ayo bareng-bareng berjuang syiar agamipun Allah sebab jamaah ngeten niki di akhir zaman wis mulai sudo. Nang kampung-kampung ngeten iki lho, Pak. Wis mulai sudo. Ayo awake dhewe berjuang bareng-bareng menggedhekne jamaah awake dhewe dalam rangka napa? Gawe nglebur dosane kula panjenengan ben nyampa ben gak dicoba karo Gusti Allah duwe rasa susah. Nggih, muga-muga diparingi rasa seneng donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dadi niki kula awali ngoten, Pak, sebab ceritane cerita neraka. Dadi kula titili sithik ngoten, Pak. Ben gak langsung neraka tok, ngoten nggih. Ben gak neraka tok sehingga kula selingi karo hadis-hadis Kanjeng Nabi sing gugah semangat kula panjenengan. Ayo awake dhewe diilangi dosane karo Gusti Allah, awake dhewe usaha dengan cara istiqomah. Apa awake dhewe diparingi dhisik rasa susah, lagi awake dhewe njaluk ngapura datang ngersane Gusti Allah. Ayo dibaleni awake dhewe dikembalikan datang diri kula panjenengan sedaya. Mulai dalu niki Gusti kula tak usaha njaluk ngapura mawon Gusti, mboten sah diparingi rasa susah. Amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Pun dibuka halaman 1857. 1857. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Abbasin radhiyallahu taala anhuma. Saking Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma, anau satamane Ibnu Abbas iku kala dawuh sapa Ibnu Abbas. Ibnu Abbas dawuh yuk tabi jahannama, ditekake apa neraka jahanam yaumal qiyamati ing dalem besok dina kiamat min tahtil ardi as-sabi'ah, saking bumi sing paling ngisor. Pak. Jadi bumi langitnya jumlah 7, Pak. Enten sab 7. Bumi nomor 1, bumi nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5, nomor 7 ngisor dhewe. Langit nomor 1 sing ketok 2, 3, 4, 5, 6, 7 sampai dhuwur dhewe. Jahanam, neraka jahanam niku sumbere. Dadi sumbere ditekake saka bumi sing paling ngisor dhewe. Bumi sing nomor 7. Dadi teko ngisor dhewe, Pak. Jahanam, neraka jahanam niku, Pak. Ngoten. Wa haulaha sab'una alfa safin minal malaikah.
Neraka jahanam teka sangka bumi sing paling ngisor duwe pengawal. Duwe sinten? Pengawal. Pengawal sinten? Malaikat sing jumlahe 70.000. Jadi neraka jahanam niku dikawal karo barisan malaikat sing barisane malaikat niku sejumlah 70.000, Pak. Jenengan bayane 70.000, Pak. Ora mung 70.000 barisan niku. Ora mung 70.000 malaikat, barisane malaikat sing ngawal neraka jahanam niku enten pinten? 70.000. Wa kullu safin aksaru min nasaqilaini sab'ina alfamarah yajurruna bi asmatiha. Setiap sof, setiap barisan niku jumlahe luwih akeh sangka jumlahe jin lan menungso kacek 70.000. Ya akeh, Pak. 70.000 barisan, setiap barisan niki jumlahe luwih akeh dibanding jumlahe jin lan menungso kacek 70.000. Akeh, Pak. Pengawalan neraka jahanam niku kuwatah sampeyan kathah. Di awake dhewe niku mbayangne pun wedi, Pak. Awake dhewe mbayangne niku wis wedi. Wong enek jenengan ndelok video-video sing ditangkepi polisi lho, Pak. Sing nangkep 4, 5 niku lho rasane wis wedi padahal mau ndelok tok. Diketahi polisi niku rasane wis wedi. Lho niku sing ngawal pinten? 70.000 malaikat sing dalam bentuk barisan, setiap baris luwih akeh sangka jin lan menungso kacake 70.000. Ya Allah, ngeten iki neraka jahanam, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Wali jahannama arba'u qawaima ma baina kulli qaimataini masiratu alfi amin. Neraka jahanam niku wonten sekawan cagak, sekawan soko, sekawan cagak. Neraka jahanam enten sekawan cagak. Antara cagak siji lan cagak lorone, antara cagak siji lan sajak sijine niku pelakon 1000 tahun. Jadi cara cagak niki sampai cagak kidul sampai cagak ler niku, Pak. Niku wong mlaku 1000 tahun, Pak. Lah yo wombo to, Pak. 1000 tahun. Ngawade mlaku setahun lho. Paling wis lagi teko. Lho niku 1000 tahun. Cagak siji, cagak kono, cagak kene 1000 tahun. Cagak kono 1000 tahun. 1000 tahun, Pak. Pelakon. Jenengan bayangke. Walaha salasuna alfaroksin. Neraka jahanam niku duwe 30.000 sirah. Jahanam, neraka jahanam niku duwe 30.000 sirah. Mbuh piye pokoke 30.000 sirah. Wa fi kulli rasin salasuna alfi famin. Setiap sirah niku duwe 30.000 cangkem. Biyo, Pak. Nek nyeritane lho piye ngenten. 30.000 sirah, setiap sirah niku duwe 30.000 cangkem. Berarti 30.000 sirah niku beyo ping 30.000, Pak. Beliau wakeh. Wa fi kulli famin salasuna alfa dorsin. Setiap cangkem niku duwe 30.000 gusi. Setiap cangkem duwe pinten? 30.000 gusi. Mulane kula cerita mesti tak awali liya-liyane, Pak. Masalah cerita ngeten iki yo medeni mestine nawadi sing wedi lho ya. Nek sing gak wedi yo alah dipikir besok. Dipikir ya Allah. Lho niki ngeden-ngeden awake dhewe, Pak. Gak wedi yo bacut. Wadi ro kitabe yo. Wa fi kulli famin salasuna alfa dorsin. Kullu dorsin mislu khut. Setiap gusi niku gedine sak gunung Uhud, Pak. Gedine sak pira? Sak gunung. Nek jenengan teng Mekah, Pak. Somben Mbak Kaji nika calon setunggal Malik.
jamaah kula panjenengan di tanggal 20 budal niki cedhek Pak Tik niki etane Pak Tik niki insyaallah tanggal 2 desa budal haji niki sekalian nggih Pak nggih alhamdulillah didongakne lancar mabrur amin ya rabbal alamin nggih sak etane Pak Tik niki lho niki njing ben Pak sinten Pak Banti nggih nah niki jamaah dhewe badhe budal haji sampeyan jenengan delok Pak jenengan delok Gunung Uhud KJK Kaji Marzuki suruh Gunung Uhud jenengan delok lah niku dadi gusine malaikat Pak padahal niku sak gusi lah malaikat sitok duwe 30.000 gusi sak Gunung Uhud biyen ngletak oleh kruwasa to Pak cara ngletak sembarang ya kruwasa klotak ngoten Pak Allah niki mislu Uhudin salasina alfamaro niki kacek niki mislu Uhudin kaya Gunung Uhud kelawan 300.000 ambalan dadi guwedi wa fi kulli famin safaqatani setiap saben-saben cangkem duwe lambe loro Pak setiap cangkem duwe lambe loro tapi kullu safatin mislu tabaqid dunya setiap lambe niku ngumpamani tungkepane donya dadi lambene niku kaya lengsere donya sak donya ngeten iki Pak tabaqid dunya kaya lengsere donya dadi lambene Allah mbok gusine gawedi tek jumlahe akeh wa fi kulli safatin silsilatun min hadid setiap lambe niku ana rantai sing sangka wesi setiap lambe enten rantai sangka wesi ora sambayangne sing liya-liyane nang prapatan kadang lambene digaeki wesi lha niku lha ya meh kaya ngoten ya aku ora ngarani pokoke ngoten iki lho ya kadang lambe api-api dicodhise karo wesi lak ngoten to. Lha niku ora mung wesi Pak, rantai Pak. Rantai ngoten. Wa fi kulli silsilatin sab'una alfa halqatin. Saben-saben rantai duweni 70.000 kolongan. Dadi 70.000 kolongan, ngerti kolongan Pak? Rantai bunder sito niku 70.000 kolongan, enek bolongan 70.000 bolongan. Kaya gede malih. Wa yumsiku kulla halqatin saben-saben lan nyekeli ing saben-saben kolongan siji malaikatun katsiratun setiap saben-saben kolongan niku enten malaikat sing kathah fayuta mongko den tekake apa biya janam ayyasal arsi saking arah kiwane ngares sumbere sangka ngisor bumi sing paling ngandhap engko tekone sangka kiwane ngares Pak ngares kiwane niki minjing neraka jahanam teko nang kono standby dateng kiwane ngares niki lho Pak mulane awake dhewe crita neraka niku nggih ya cepet-cepetan ae lah cepet-cepetan ae tapi dinikmati ya Allah ngono jek enek sing bantah ala Pak wis rasa diceritane nyapa wong kancane akeh ngono cirine lha repot tak harus piye ngono lho nek ngeden-ngedeni terus piye ya ta ngeden ngono jene kancane sing rasane dudu aku tok ngono Allah nek ngono panase srengenge Pak sing rasane wong akeh Pak nek panase srengenge sitok kangge wong akeh lha bisa iki mboten ngoten lho Pak kula wangsil ya Pak akeh wong sing engkel mangga ala Pak koncone akeh wong panase srengenge sing nyangga wong niku srengenge sitok kangge wong sakmene kae umpama srengenge nggih ta lha niku mboten lho Pak cara srengenge sitok kangge wong sitok ayo piye jal srengenge sitok kangge wong sitok panas sitok kangge wong sitok kompor sitok kangge wong sitok ngono lho nek srengenge sitok lah kangge wong sakmene kae jirine panas semua lah kancane akeh ngono iki terus aku nek ngeden-ngedeni terus piye ngono lho gitu ya nek ngeden-ngedeni terus piye carane malah kula unggahne nek srengenge sitok niku kangge wong sakmene kae besok nang akhirat nang neraka mboten ya srengenge sitok kangge wong
seto yo mlonyoh langsung, Pak. Nggih, muga-muga nek manfaate nggih. Ayo kita sarang-sarang istiqomah. Ayo kita sarang-sarang jamaah bareng-bareng sing akhire kula panjenengan niki estu karo Gusti Allah didadekne wong sing iso nglebur dosa ora sampai kena rasa su. Amin ya rabbal. Kita dungane bareng-bareng kaji bandi, calon haji bandi niki insyaallah jeng tanggal kalih dosa tindak datang tanah suci. Mungkin hajine haji ifrad niku. Mboten haji tamattu. Hajine ifrad mboten tamattu. Indonesia niku biasanya hajine tamattu, tapi untuk tahun ini sebab mepet waktu Idul Adha sehingga datang Indonesia niku digawe haji ifrad. Jadi haji ifrad, haji dhisik lagi umroh. Nek kaji eko, kaji supar, kaji suki niki umroh dhisik lagi haji. Tapi kaji bandi calon niku haji dhisik lagi umroh. Nggih kita dongane muga-muga mabrur. Diparingi selamat wilujeng dhahiran babatinan. Aja lali Mbah Haji Bandi ya. Malam Senin didongane Mbah Haji. Nggih didongane Fatihah nggih. Eta mriku Fatihah muga-muga tambah barokah, tambah kathah mboten wonten masalah. Amin ya rabbal. Mekaten sing kawula ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.